Wah, dong apa ki? Olahraga, Mas. Ultimate. Wah, ngawur ki. Ultimate. Ultimate. Ngaturaken sugeng riyadi sedaya lepat ingkang kula sengaja utawi boten kula sengaja kula nyuwun bumi samudra pangaksami kejawi saking menika kula kepengin ngarep pandonga nyadung panyaruwing amprih gangsar lancar gangsare gesang kula ing mangkihipun Bu. Aku wong tuwa ya akeh lupute sing tak sengaja lan ora tak sengaja. Ing dina riyaya iki aku njaluk ngapura marang kowe, Kang. Oh, lah kowe rong ngerti kegentingan terkini kok. Wah, nek ngerti papi piye ki engko? Papimu apa tuh, Mas? Aku wededange mbok jotosi. Aku orang jatuh sih, Mas. Aku ultimate. Iya, Mas. Podo, Mas. Aku ya orang jatuh sih. Neng ultimate. Padha wae. Ujung-ujungnya kan merusak. Ngono kan ku sarana olahraga to, Mas. Dene Pak Dul kuwi memaklumin. Soalnya kan ku kesehatan dan kebugaran umat manusia. Nah, yang ngono to, Bro. Mana ya, Le. Tur ngene lho, Mas. Ngene ya, Le. Makhluk hidup nek semakin diuji coba bakal semakin kuat, Mas. Uji coba piye? Gedange kita, Mas. Nek di ultimate kuwi padha karo dilatih. Nek wis terlatih bakal semakin kuat, Mas. Ngono. Ngono ya oleh. Oleh ya ngono. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami kejawi saking menika kula kepengin ngarep pandonga nyadung panyaruwing amrih gangsar lancaring gesang kula ing mangkihnipun Bu. Oh lah. Tibake karo maca to. Baleni, ora sanggup maca. Oke. Oh alah, iki mau latihan to. Tak pikir ora mudeng dino. Dul, Apa? melu latihan kene lho. Sok lebaran yen kowe sungkem gen lancar. Wah, aku sisa. Bisa, ning kata-katamu apalan to. Kuwi sing jenenge ora enek kemajuan. Ora nek kemajuan iki maksudnya piye? Ora nek kemajuan kuwi berarti stagnan. Engko nek nganti papi ngerti terus nesu. Aku rasa ngewangi lho. Mosok sampai segitunya to, Mas? Segitunya no, Dot. Wong biyene godhonge dicikuk Pak RT siji protes nganti 3 dina. Mosok nganti ngono to, Mas? Ngono ya, Jo. Ora ngapusi aku. Ngono ya, Le. Biar kuwi anane Pak Dul nesu kuwi kok Pak RT, Mas. Lah mosok kau cah cilik-cilik arep nesu. Mesti kan ya ono pemakluman to, Mas. Ya mbuh, Dot. Tapi kita tetap tidak mau tahu, Dot. Soalnya wit gedange kebanggaane papi saat iki. Lah anake papimu apa ora iso dibanggake to, Mas? Ora salah to. Stagnan iki pripun to, Bu? Tidak ada kemajuan. Berarti jalan di tempat. Kuwi jenenge stagnan. Lah stagnan iki babakan apa to, Bu? Ya kata-katamu sing nggo sungkem kuwi lho, Tul. Wong kok panggah ngono wae. Kuwi sing jenenge stagnan. Wong ora enek kemajuan. Nek biyen kowe nganggo kata-kata biasa kuwi ora apa-apa, Tul. Tapi nek taun iki kuwi wis beda. Statusmu kuwi wis termasuk golongan ibu. Mula melu latihan ning kene. Ya, iki diwaca latihan. Ini bukan serius, Supra. Coba entai terus. Ya, Bos, tak meneng bae ning kene. Cecumetan lho. Sorry ya, Bos, tak aku salah. Piye, Mas? Penake ben Pak Dul ora nesu. Ya intine kowe kudu duwe alasan sing iso mengalihkan kemarahannya papi. Ngene wae, Mas. Tak jotosi wae kan jenenge Rosi to, Mas. Kae to. Nah, dadi aku kuwi beralasan nek nganggep si Rosi kuwi
Iki aku iki terobsesi. Lek Mas ngalahke sira si kuwi. Nah, pokoknya man kuwes. Adikku cilik lho, Bos. Beco. Berarti aku kudu alasan nek aku pengen ngalahke Romeo. Oh no. Tapi aku pengen ngalahke Romeo kuwi motivasiku apa ya? Apa ya? Marquez pengen ngalahke Rossi kan alasannya wis genah. Mergo pengen dadi juara dunia. Nek aku pengen ngalahke Romeo kuwi. Oh ya. Apa, Bos? Bos, aku entuk ngomong pura. Hatiku cilik lho, Bos. Ini ki bingung golek alasan lho, Dot. Ngomong apa, Bos? Nek kowe naksir Juliet, Bos. Tadi kowe pengen ngalahke Romeo to, Bos? Wah, masuk kuwi. Ngaturaken sugeng riyadi sedaya lepat ingkang kula sengaja utawi boten kula sengaja. Kula nyuwun gungging samudra pangaksami. Kejawi saking menika kula kepengin ngarep pandonga. Nyadong panyarwe amprih gangsare gesang kula ing mangkenipun. Wah, macamu ya aja biasa ngono Tul. Nganggo dihayati. Dihayati koyo drama wae to, Lek. Loh, drama piye to? Sing jenenge latihan kuwi mencerminkan penghayatan besok bene. Kaya nek latihan ketoprak ngono kae lho, Tul. Nek latihanmu kuwi tenanan, pentase ya apik. Ra nggih ngoten to, Bu? Ngoten nggih oleh. Sungkem kok dipadani karo ketoprak to, Lek. Ya iya no, Tul. Acara sukeman lebaran kuwi acara sing sakral lho, Tul. Jadi penjiwaane ya kaya nek pas ketoprak ngono kae. Ra nggih ngoten to, Bu? Ngoten nggih oleh. Tapi lak ketoprak kuwi acting to, Lek, ora kenyataan. Wah, iki ketara kowe ora tau ngrungokke omongane Bandi. Sing jenenge acting sing sempurna kuwi padha karo kenyataan. Ra nggih ngoten to, Bu? Ngoten nggih oleh. Oleh nggih ngoten. Diwale. Tapi lek ngetoprak kan ditonton wong akeh to, Lek. Mula kudu latihan ben apik. Lek sungkem ora nek sing nonton kok. Wah, aja salah kowe. Masya kuwi kowe sungkem ora ditonton wong akeh. Ning ditonton karo Gusti Allah, Tul. Nek sungkemmu kuwi ora lancar ora apik, iso diguyu Gusti Allah. Masuk. Ngoten nggih, masuk. Lah alasanmu apa, Pra? Sing mbok ultimat si Mateo lho. Aku gak perlu alasan, Bos. Ya alasan masuk kowe ora. Senane Pak Dul no. Aja memaksaku, Mas. Hatiku cilik lho, Bos. Tak kitai nulungi kowe lho, Pra. Ben ora senane Pak Dul. Mulane kowe iki ya kudu duwe alasan sing tepat, Jon. Sing tak ultimate kan ora rusak to, Mas. Kan aku ora perlu alasan. Wah, iya ora rusak blas. Suprai sing cilik ora guratine, tangane ya cilik. Dan tidak suka melukai. Heh. Wah, Pak Dul teko kan? Pak Dul teko kan? Wah, Pak Dul teko. Modal iki. Tenang, Bos, tak tepani. Ya, Mas. Apa ki? Kuwi tinggo nutupi lukane Rossi karo Romeo, Bos. Oh, oke. Lha apa iki? Mbak ultimate, Pak. Ultimate piye? Tete kuwi nek dipukul 3 kali to, Pak. Nek iso jatuh, iso dipek, Pak. Weh, kok gampang men. Aku melu lah, Pra. Yo oleh no. Oke. Ngaturaken sugeng riyadi sedaya lepat ingkang kula sengaja utawi boten kula sengaja
Kula nyuwun gunging Nah, penjiwane ditambahi. kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Lanjut. Kejawi saking menika kula kepingin ngarepan donga nyadong panyaruwe ambrih gangsare gesang kula ing mangkenipun. Iya, Nduk. Padha-padha semoga Ibu. Niki acara napa to, Bu? Latihan lebaran, Nduk. Mimin. Kene melu latihan sisan. Galek aku wis iso. Ya! Siji. Ya! Loro. Wah! Telu. Angel ya. Tenang, Bi. Masih ada kesempatan Rosi. Oke. Ya! Siji. Loro. Ha! Telu. Wah, angel banget no. Wah, diwasut gedange cedera, Bi. Ra etuk hadiah. Ra apa-apa, kuwi kan ya sinandur aku dhewe. Dan karo dienggo pelajaran dhek. Romeo kuwi rada angel kok. Saya tak balik sik. Kula coba lagi, Pak. Kowe marai ganggu poso kutok. Wah, idemu brilian loh, Bra. Hatiku emang cilik, Mas. Karo tanganku lo cilik, tapi otakku memang besar. Tet mawok, Gur. Mumik wedang putih terus tapi. Loh, papi mau bar mangan jengkol. Nek langsung diombeni kopi yo bahaya. Bahaya pripun? Biasa jengkolen no. Mulane nek papi bar mangan jengkol, tak glontor wedang putih ben supaya niki nguyuhe lancar. Oh, nek kokean mangan jengkol iki iso marai pipis ra lancar to. Ora mung jengkol tok, mangano samu barang sing kuwi sing bentuke kaya jengkol kaya pete barang kuwi wajibe harus disentor karo wedang putih ben supaya nguyuhe lancar. Lho.